Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, tepangaken nami kula Ibu Anis Nazulah. Di sini Bu Anis mengajar bahasa Jawa untuk kelas 7, kelas 8 dan juga kelas 9. Sebelum pembelajaran ini dimulai, Bu Anis selalu ingatkan untuk berdoa terlebih dahulu supaya nanti diberikan kelancaran, kemudahan dalam belajar. Bu Anis juga sudah menge-share untuk absensi kalian, nanti mohon diisi karena ada batasan waktu untuk pengisian absensi. Pada pertemuan pertama, nanti Bu Anis akan menjelaskan untuk pengenalan materi Bahasa Jawa kelas 7 di semester 1 ini. Nanti ada beberapa bab yang harus kalian pelajari. Yang pertama itu tentang teks narasi. Teks narasi nanti kalian harus bisa memahami teks narasi, kemudian nanti harus bisa menulis, bisa memahami isi wacananya. Kemudian untuk bab yang kedua, nanti ada serat ulang reh pupuh pangkur. Kemudian selain kalian harus bisa mengapresiasi, tentunya kalian harus bisa menyampaikan tanggapan tentang isi yang ada di dalam teks ulang reh pupuh pangkur. Kemudian selanjutnya untuk bab yang ketiga yaitu tentang cerita rakyat. Ini mungkin sudah tidak asing lagi, kalian sudah bisa paham, sudah pernah membaca cerita rakyat. Tapi nanti di KD 4.3 kalian harus bisa membaca nyaring teks cerita rakyat. Kemudian selanjutnya, materi selanjutnya itu ada memahami cerita pengalaman. Setelah memahami, kalian nanti harus bisa menyusun atau menulis cerita pengalaman kalian masing-masing. Kemudian di pertemuan awal ini nanti Bu Anis akan membahas KD yang pertama yaitu KD 3.1 tentang memahami isi teks narasi, peristiwa atau kejadian. Dengan tujuan nanti setelah kalian mempelajari ini, kalian bisa dapat menjelaskan pengertian teks narasi. Kemudian yang kedua, kalian dapat membuat pertanyaan dan juga jawaban berdasarkan teks narasi. Dan yang ketiga, dapat menjelaskan isi wacana teks narasi. Ada jenis-jenis karangan. Yang pertama yaitu karangan narasi. Kemudian yang kedua ada deskripsi, yang ketiga ada eksposisi, kemudian yang keempat argumentasi, yang kelima persuasi. Nah, dari kelima jenis karangan tersebut nanti Bu Anis hanya akan membahas satu karangan yaitu karangan narasi. Opo kang diarani narasi? Sinten ingkang saged jawab? Opo kuwi teks narasi? Teks narasi utawa karangan narasi yaiku karangan kang nyeritakake kedadean kanthi wektu kang runtut saka wiwitan nganti tekan pungkasan. Dadi ceritane kudu urut mulai dari awal sampai akhir, kudu ana urutan waktune. Kuwi sing diarani teks narasi. Salajengipun jenis-jenis narasi. Narasi ingkang sepisan inggih menika narasi artistik utawa imajiner. Narasi kang sifate fiktif utawa imajinatif. Tuladhanipun yaiku teks biografi. Ingkang kaping kalih inggih menika narasi sugestif. Narasi sugestif inggih menika manahi sugesti utawa ngeyakinake pamaca marang wong liya. Tuladhanipun cerita prastawa utawa cerita peristiwa. Ingkang kaping 3 yaiku narasi ekspositoris. Narasi ekspositoris menika narasi ingkang sipatipun informatif. Dadi maringi informasi marang wong liya. Tuladhanipun wonten cerkak, novel, lan sapanunggalanipun. Salajengipun, apa wae ciri-cirine teks narasi? Ciri-cirine ingkang pertama yaiku nyeritake babagan kisah, cerita utawa prastawa. Ingkang kaping kalih, kedadean saged adhedhasar prastawa kang nyata utawa kang dikarang dening penulis. Jadi bisa berupa kisah nyata atau cerita yang ditulis dening penulis.
Ingkang kaping 3 duweni konflik. Amarga tanpa konflik karangan narasi boten patiya nyenengke. Dadine mangke ingkang maos menika ngrasa bosen menawi boten wonten konflik ing cerita kasebut. Ingkang kaping sekawan inggih menika nggadhahi kronologi utawa urutan kedadean kang jelas. Urutan waktune kedah jelas, kedah runtut. Salajengipun apa wae unsur-unsur intrinsik narasi. Ingkang sepisan kedah wonten tema. Tema menika penting. Ingkang dados adhedhasar pertama menika tema. Ingkang kaping kalih jelas yang namanya cerita kuwi kudu ana paraga utawa tokoh utawa pemeran. Ingkang kaping 3 latar utawa setting. Latar menika bisa panggonan, latar waktu, latar swasana. Ingkang kaping sekawan inggih menika alur. Ingkang kaping gangsal sudut pandang. Lan yang namanya cerita itu harus ada amanat ceritanya. Dados unsur-unsur intrinsik menika kedah wonten ing cerita narasi. Cara nulis karangan narasi. Ingkang pertama nemtokake tema. Ingkang kaping kalih nemtokake tujuan karangan. Ingkang kaping 3 ngumpulake bahan. Ingkang kaping sekawan gawe cengkorongan utawa kerangka karangan. Wonten tahap-tahapanipun kuwi sing jenenge cengkorongan. Nomor gangsal menika ngembangake cengkorongan dados paragraf. Sing maune wujud kalimat menika lajeng dipun kempalaken dikembangake dados paragraf. Tuladhanipun menika Boanis gadah tuladha ananging tuladhanipun tasik hanya gambaran mawon. Mangke saged dipun kembangake malih. Tuladhanipun nalika dina Minggu kira-kira jam 7 isuk aku lunga karo bapak lan ibuku menyang Simpang 5. Saben dina Minggu ing Simpang 5 rame banget. Akeh wong padha mlaku-mlaku. Ana sing olahraga, ana sing numpak pit lan sak panunggalane. Kabeh dalan ing saubenging Simpang 5 ditutup amarga kanggo CFD utawa Car Free Day. Aku seneng banget bisa olahraga sekalian mlaku-mlaku ing Simpang 5. Amarga wayah wis awan, aku ngajak mulih bapak lan ibuku. Tekan omah jam 10. Menika tuladha ingkang wonten urutan waktune. Wonten urutan waktune wayah. Wayahe dina Minggu isuk. Ana urutan waktu. Waktune mulai jam 7. Lah ning kono kegiatane apa wae kudu ditulis saengga wonten ana urutan-urutane. Kangge gladen wonten griya coba gawe teks narasi temanipun bebas kanthi ngginakaken basa ngoko alus minimal kalih paragraf dikumpulkan di Google Classroom kalian masing-masing. Makaten pasinaonan saking Boanis, mudah-mudahan kalian semua bisa memahaminya dan nanti kalau ada yang kurang paham bisa ditanyakan di Google Classroom. Sugeng pepanggihan ing wekdal sanes, cekap semanten, matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.